Mau bikin KTP, Pak? Formulirnya diisi ya. Nama dan alamat ditulis, Pak? Iya, tulis yang jelas dan lengkap ya. Kalau jenis kelamin, Pak? Nggak usah, itu saya lihat saja. Mapan gue, Pak. Mas. Nyapa, Dek? Dipanggil-panggil dari tadi kok ndak denger toh. Awak mungkin nyeloket mau toh. Lah ora krungu, enak apa? Ndak mancing. Ora ngenteni buka. Buka puasa masih lama loh. Lah karone ya arep nyapa. Ndak mancing sana. Karo sapa? Budal dhewe aku wedi aku. Wedi nek dicegat rondo. Sama siapa yuk? Sama temene toh. Lah ora janjian toh. Iya nek gelem. Itu lo pancingnya udah tak siapin. Awakmu kok pengertian toh. Nganti disiapne barang. Sama uang saku itu sekalian. Dadak sangu barang arep nggo tuku apa? Wong poso-poso kok. Aku ndak masak. Lah gayanmu nang omahe nyapa no ora masaki? Mepleh-mepleh tok iki. Males aku. Lah terus arep mangan apa nek awakmu gak masak? Nanti bisa makan di tempatnya Mbok Rondo toh. Ya wis tambahi sangune nek no. Yaudah. Yaudah budal. Ya. Malah bulet. Ya wis tak budal sik ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pengen duwe pacar tapi akune elek, piye solusine? Kita itu harus menerima ciptaan Tuhan. Walaupun kita jelek, ganteng, semua itu sama di mata Tuhan. Ngono kan jawaban sing pengen tok rungokne teko omonganku. Ya ra iso, Cuk, ya. Nek raimu elek ya, wis elek ra ndedet. Ora usah ngarep-ngarep ndek pacar. Solusine mek apa? Ganteng. Dadi nek kowe iki rumangsa elek, berarti ya kudu merawat diri. Ya. First impression kuwi penting. Dadi ya macak ganteng, resik, ya to, ndedet, berai. Arep metuki wong wedok sikatane ra tau. Cuk eneng-eneng ya karepmu. Lek pengen lek sekirane elek, ya piye carane ben dadi ganteng? Skincare saiki sumbrukan ra karo-karuan karek nari duite. Aku harus pergi, Naina. Aku tahu. Kau akan merindukanku. Tidak akan. Kau mau mengatakan sesuatu? Hari sudah pagi. Madu. Ini selalu saya konsumsi. Mulanya awakku sehat, bergas. Lah apa tahu ngombe madu? Wah, bendina ngombe madu nah aku jarene kon sehat. Kowe tahu ngombe madu? Ero madu. Madu asale saka apa? Lah goblok kowe iki. Pak madu iki asale saka bataku. Iya kok enak ya. Ngawur berarti ora tahu Ya teko tawon kowe. Madu asale saka Tawon. Lah sebabnya apa tawon kok duwe madu? Loh sebab iso ngentup. Dadi apa ning donya? Lah lah enek sing ngentup mesti duwe madu. Angger enek entupe Mesti iso enek madune. ora mesti. Lah nyapa? Kala jengking. Kala jengking. Kae enek entupe kok gak enek madune. Ya saya Pak tak pikir saya jawabane Pak engko ya mulek kae. Hai ganteng, boleh kenalan nggak? Maaf, saya sudah beristri. Kita kenalan kan cuma untuk berteman saja. Tolong, jangan goda saya. Saya nggak ada duitnya. Emang duitnya di mana? Dipegang istri semua. Maaf. Mata gue, Pak. Mbak, aku mencintaimu. Kira-kira piye? Ya ora apa-apa to Mas, lek kon mencintai. Lah ngono lho. Ndek dhuwit apa ora? Ya ora duwe wong urung bayaran. Ora ndek dhuwit arep mencintai. Ya sepenting cintane ditampa, engko golek duit kan semangat.
Di duit rapopo. Wis engko tak golekne utangan, tapi diterima ya cintane. Lek gur mencintai oleh, tapi lek ngleboni ya ora oleh. Yo nek ora dileboni nginceng tok ae to. Mau bikin KTP, Pak? Formulirnya diisi ya. Nama dan alamat ditulis, Pak? Iya, tulis yang jelas dan lengkap ya. Kalau jenis kelamin, Pak? Nggak usah, itu saya lihat saja. Bang, mau tahu nggak kelebihan dan kekurangan seorang wanita? Mau dong. Kelebihannya dulu. Kami bisa menyembunyikan rasa cinta kami pada laki-laki, walaupun sampai puluhan tahun. Oh ya? Kami juga kuat menahan rindu sama laki-laki, walaupun sampai bertahun-tahun. Wow. Kalau kekurangan wanita? Kami tidak bisa menahan dan menyembunyikan rasa cemburu. Kami tidak rela laki-laki yang kami cintai bersama wanita lain, walaupun itu istrinya. Sudah lama kamu nggak pantun, Dek? Ikan hiu makan kuda. Cakep. I love you, Duda. Sampan suwi rondo niki dalane apa sing kena dilewati? No. Jong tekon ya gledis ya. Dalane buntet. Ora iso lewat lho. Nek wis 12 tahun iki dalane buntet. Mosok dijebol ora iso iki ben iso lewat ngono. Kan ra usah liwat. Golek dalan liyane kono lho. Aku tahu jajal dalan liyane iki jowo mek yo ora sido to aku. Nang yo an sampean apar turu sik mbok tekoni. Lah wong penasaran iki mosok tekoke ora oleh. Wes ngerti, buntet. Dijebol sithik ngono iki ben menak lewate. Ini parahnya. Jare awakmu ning kono ae kumpul kebo to. Lho jaran malah cengengesan. Piye ta bagi? Ning Taiwan kita ngomongi orang ning kebo. Aku yo galek kumpul kebo iki. Medane ambune lho. Rasa mikir ambune sing penting kan anget. Lah menungso lho pirang-pirang nyapo dadak kebo barang. Wong pirang-pirang iya nek gelem dikeloni nek ora. Nek kowe gelem ya kumpul kebo. Yo gah. Kok rumah saku lek omongan kok Kowe tiktokan ning tiktokmu enek aku mau hapus kan? Gampot konangan. Iya nyapa? Kowe setiap enek fotoku mau hapus kan? Lah wek-wekku dhewe tak hapus yo mbok ben. Lah iki nyapa geger. Kowe nyapa rawan ngunggahne ning tiktokmu nek fotoku? Dek iki lho wis tak unggahne. Tapi lah munggah keduren, tak delok ketoke menggeh-menggeh yo tak hapus. Raimu munggahne apa nih? Lah karepmu ngunggahne apa to? Unggah amben apa piye? Lah kowe nyapa tak gandene tak leboni tiktokku, tak geni fotoku nyapa mau hapus? Lah tak sawang-sawang ketoke mangan nggon lho. Yo tak hapus. Wedi to we? Lah wedi perkara apa? Wedi ora payu. Yo diobral to bentang payu. Ngomong nak aku nak muni aku ora ndek bojo. Asu ya. Lah nek ngerti asu kowe yo gelem. Bojo kaya celah yo raimu. Raimu lek pengen radi